Gak len joget yo liyane lho obah kabeh kowe obah ming pundak tok. Ku yo obah nganti uyuk-uyukno. Kuwi protes wae to iki jenenge ngopo to? Lho aku kan penikmat. Contone jajal. Maksudnya jajal piye? Jajal dicontoni. Jogete piye? Jogete piye? Terus karepmu. Ayo terus karepmu aku ngopo? Joget. Aku ngajak rono. Yo iya. Ambok iso. Sing bener li kaya ngapa? Coba. Ora usah ngono kuwi. Kowe iki wong Gunung Kidul ya wis Gunung Kidul ngono wae. Ora iso. Aku campur-campur dalange kaya ngapa? Dalange ora jur protes wae. Mbare kur protes wae apa yo tenan ngono lho. Piye jajan? Delok ta bisane iki. Nggih Pak Bu nggih. Yo mundur ya. Mundur. Apa yo apik tenan ngono lho. Lah. Ya. Yo dipimpin. Ngarep. Yo ngarepno. Yo. Aku nek joget yo gur sak isaku. Ya. Lah jare pinter. Jare iso, sik obah ora gur pondake to. Iki joget iki coba nek ngarep sik. Lah kan aku joget manut kendang. Joget to sik, engko terus aku tak. Kok nyontoni lho ya. Aku tak mung joget. Paling jogetmu yo gur ngiwonang kan. Sia-sia ngelek kocak lho. Tapi kocak. Aku ora tegel arek ngujuli apa-apa. Aja. Yo. Melati. Ayo mau sak masuk ya ben. Ora urusan aku. Esok kok wis meh rampung ora apa-apa. Aku mancine goro-goro. Yo. Kayo. Yo. Sabda pendidikan. Seretenon langeneng anyat busana sutra maneka warna maneka warna Rangging kencana Rangging kencana ratna pro Andera layu kome Pandra sing maruta serna kumaraning mantian kumlebeting kojo sopresto kayu angka prapal puspita panjraing bumi ron mawur katyuping angin pukil wandar sumep
kesepakatan. Kinen ditapusakun kayu nyonya. Cuma telah ngeneng kawan cuman aku orang bangun sing dalu jurun ngrate dhewe wonten kang carita omong sang juang marang tangga pati jedul saking barang wetan kalingan mega sarta gunung-gunung para dirgang bisa merbawani jagat raya duwi tata sing kamandhan dewasane wau kawu susa wanjire wis nganjik goro-goro sukraman karo to Pak Mendo Tete Tete kan apa semua Cita Nenggara kata Buta maisara smati mintu ono Dekat fitri catur ponso Sajato asto Asto no wadoso
Sing biasane nyebul driji neng Korea wong e nak ngapane dhewe. Nyatane iki ngundang wong langsung teko. Matur sembah nuwun nggih. Saderengipun kula ngaturaken kula nuwun. Ha iki balekno neng ngene. Saderengipun kula ngaturaken matur sembah nuwun, ngaturaken kula nuwun ingkang sepisan wonten ing laladan Kunci Putih Jati Runggo Pringapo Semarang matur sembah nuwun. Eh kula sak kanca ditimbali wonten ing mriki remen sanget teko mriku wanci goro-goro terus sampun tabu jam 2 kurang sak menit teko penontone piye ingkang lenggah tesih kathah eh matur nuwun sanget. Berarti ya pancen ya apa ya pecinta budaya turto ya pahlawan budaya nyatane nimbali kula sak kanca wonten mriki wayangan awan wengi nggih. Kula wau siang pun di ujuke nggih meru wayangan awan dening Ki Galih Ari Prabowo menika. Menika estu Pak Bu, kula mboten goroh, kula mboten atur dura. Ki Galih Ari Prabowo menika wayah Ki Timbuladi Prayitna. Menika tos kula ya wayangane ya cacane kaya Mbah Kakunge matur nuwun sanget wis nyengguyungan solaras ora ya wis pol. Ha Mas Juang menika kula nggih mboten goroh. Nek menika ugi wayah Ki Hadi Sugito ning ngepek mantu. Wayah mantu tadi Mas Juang menika pikantuk garwa wayahipun Ki Hadi Sugito. Ha tesih tos njenengan. Ngaten menika. Lajeng ingkang dados panjak kula menika. Menika titisan dalang. Cap. Dalang bayi menika. Menika. Lah nek Mas Kimpul niku nggih turunan dalang niku nggih tradalang niku estu.
Enggeng Romo saking Mas Kimpul menika lek Karsi menika Ki Karsito. Ki Hadi Karsito menika dalang, kowe dalang saged ngruwat menika. Aning sok ngruwati wong-wong dheweke-dhewe ora diruwat kok. Nyatane ana wong lagi do bebetan jarik kok. Sirae jedul saka njaba nggon cendhela. Ayo do mung aja ngono kabeh. Konangan gluthuk melayu. Masan bali kok liwat dalan kono neh. Ya sida nang meti meneh. Anu iki janjane anu. Janjane ora arep ngono, janjane ora arep ngono. Ning gandeng ana kesempatan terus dimanfaatke. Miwiti nembang. Nye nyo nyo mo ji mo nem ji. Nem mo. Mbuh. Mo loro ji. Ayo karang. Kino tangkutang tan sabi solati. Aku kerasa dan jamaknya yomi. Toto susila dati. Lanwan. Toto apane. Awake dhewe sowan ning lalatan Semarang. Iya. Ki ya kudu ngonekke Semarangan. Oh iya, iki sing ngripta mbahe Semarang, Bro. Oh iya, Maestro Ki Narto Sabdo. Oh iya, panjen bener kok, Ring. Ayo nyatane ya wis iso nguripi seniman pirang-pirang. Wah, tenan, gendhing. Okeh. Iya. Terus
apa ki jenenge tembang-tembang ini ki ya lagu-lagu tulanan wah banget ya dasare beliau ki menjadi inspirasi ku kok reng apa ya wah aku mayang ki terinspirasi Mbah Narto lho reng tenane tenan ade wayangan murah kaya Mbah Narto sing tak inspirasi ki Mbah Narto Kromo reng wah ngawur ayo wis pokoke yo luar biasa tenan dadi amal jariah kanggo Kinarto Sabdo iya pancen bener heeh nyatane yo jasane isih dikenangken saiki contone apa lagu ya terus kae begadang ayo begadang ya terus wow banget ora iso diitung ae wan lah iya iki awake dhewe wong yojo ki yo ngetokke yojane le apa wingi dolan nanti Bu ngrewe oh kowe mesti arep ngelokke aku ngelokke kowe piye to oh yang gini-gini ngono kae ora kaya padake munyuk ora ora malah omong tenan to ya coba terus ya aku arep ngetes Wawin ayo ajal nganti iki engko fales gorok gulune nganggu lading rampan. Mau lading rampan. Lah ya malah marake lara to, Gong. Lah iya, engak. Nganggu lading roti. Ayo tak kon duit karo Mbak. Lah iki sing swara apik karo swara sing kaya kaleng. Ora ngeceh ta truk dumeh swaramu. Ora iki maksude ya perumpamane lho, Reng. Jari ini Bagong saling melengkapi. Ayo saling melengkapi. Ayo. Kowe gelem, aku gelem. Ayo. Yo, kayak umbu. Wah. Ya. Di suka nimik mas. Niku masokin niku. Ah, ora wakil sing tak anu ki sampean kuwi kok sesuk ndak ora tak barengi kowe. Ngro. Ya. Lah arep bareng kowe. Bareng cari arep neng Wonogiri. Lagi wis siap rong dicekel dhewe manja kok nyekelke kancane iki tenan iki tenan wis to wingi dolak pokoke angger tanganku munggah masoki tangku medun mbak niken la iki kudu gatekke yo ayo wingi dolanen ndi Bu. Ayo medun iki tanganku. Neng gembira leka. Garingan sik garingan. Dino minggu tone. Baleni. Dino minggu torne. Dino minggu torne. Oh, ya wis bener janine kurang bener. Dino minggu torne. Dino minggu torne. Tibane pas. Neng carane le tiba ki lho, wasan nglarani apa? Ah, sing penting pas. Lise, pintelise ora pas. Ah, penting jegur lah. Ayo. Baleni. Dina Minggu torne. Kepiye baleni? Dina Minggu torne. Dina Minggu torne. Wes ngono wae ora apa-apa. Ayo. Gajah. Gajah ono. Untane kok untu iki lho. Aku ora hafal. Untu nyokot. Langsung munyuk ono karemu. Galene dina minggu torne. Gajahe ono. Untane ono. Men masuk iki men. Munyuk ono. Tenan ra tak bareng tenan iki. Ono. Tandulane ono. Wingi cacat tak era kunci wong. Hasilé kamu ilang sing ilang bocah pisan. Dino
Wirala. Minggu turne kasai ono, untane ono, munyok munyok ono, sasat kewan opo opo ono, pengen meran ono, bantulane ono, pengen jajan cengkae raku ciu, sasile muda mudi ya sing aku sangka, dino minggu ayo neng gembira loko, tun besi hei, tuk ono. Ayo nembang iki ana pamundutan apa reng kula nyuwun pepeling saking kula Ki Harto juragan Slep ingkang minangkani Mbak Niken boyo sing disuwun pepeling boyo ayo Mbak Niken sak balane ya niku anu kok Pak biasane niku nek ken nembang selawat niku terus wetenge murus Boten nggih. Wah. Nek ora nek ora murus borok boyoke anu pegel. Terus nek ora ngono idepe do kecer dhewe-dhewe. Terus apa nek anggere nyanyi selawat terus otomatis bisu ngono apa piye? Kowe iki ora ana kok ora. Boten salah. Ah iya, iya. Ngono selawat terus gregesi awake. Ha iya. Ha berarti kuwi bener to, Gusti Allah ki nek ngerti apa? Titae umpamane lho iki nuwun sewu iki guru omong. Umpamane titae duwe dosa iki carane ngresiki dosane iki ya ngono kuwi. Ha ora ngga iya. Wis tau nyoba tau aku sewengi bar nangis. Duh Gusti kula nyuwun pamapunten esuke lara. Ngono kuwi. Berarti mergo kekan dosa ngono. Lho ora kok le teges kekan dosa. Nanging sapa ta menungsa sing ora nduwe dosa? Menungso kuwi dosane ora mung sithik, dosane tumpuk undung, dosa karo awake dhewe, dosa karo wong liya, ya dosa karo Gusti Allah. Barakallahu fiikum. Lambemu. Ayo. Rukun Islam. Rukun Islam. Lho, ora terus gembro bios to? Nggih basah ya. Kowe lah. Kemringet sumuk. Ayo lah kowe ket mau sore ha iki ngedhep kipas. Lho. Kene penak lho kono do kemro. Kang lima. Kang lima po. Niku. Aku ngedhep kipas lho ora percaya. Katindakno Katindakno Ring Ring parasa Sama Aja urung nek engko nembang alamate anak soleh ibu bapak apa anak soleh ku papan kok soleh ibu bapak ha wis satu banget ya ora apa-apa potensi luar biasa lho ngene iki potensi luar biasa ayo ya muga-muga ya kabeh iki sangsaya ngrembaka ya reng ya ora mung mbak niken tok kabeh pokoke kanca-kanca Anjolaras wis pokoke wis donga apik pokoke. Ya arep aku ndongake awakku dhewe ora karuan. Ya.
sing penting ki ndongake wong liya, utamakan wong liya agi awake dhewe. Bener. Mergo kuncine inaloha masofirin. Ya. Hubungane apa? Lho, wong sabar, wong nek sabar mbok ngadepi kanan apa wae. Tatak tetek tanggul tanggon. Tet, ayo. Ya. Rokon lima. Oke, meneh amplop meneh. Ya. Matur nuwun. Rukun Islam puniku saha saha tate. Ayo yo Mas Wang, ayo ayo satu kang angka kang angka siji tro eh ora kena ngece Mas Wang lho lha piye dhek iki taat mangkat jumatan we tenan opo piye tenan iso mangkat aku kok nang masjid man nggonku kae. Weh lah. Nang mbuh ki telung dina iki kok aku ora weruh ki. Ha Jumatan kok telung dina ki. Ora maksud telung Jumat iki kok ora ana mbuh lokot kok kepiye aku ora tahu. Weh ki ngawur ora. Lho sampean kok Jumatan teng mriki Mas Juang. Ya sampean iku kok melu Jumatan. Golek sego berkat. Undak aneh. Ayo wis. Dek enek info Jumat berkah nang masjid ngendi-endi to, Reng? Masjid Al Ikhlas Roket Chicken. Masjid Al Hidayah samping man sego Padang. Terus kae masjid kae patung sapi, cerak patung sapi siraman kae. Kae anu kae. Apa sambel bawang, terus lawe sego kucing ngono kuwi. Dek fasih banget nek kon info koyo ngono kuwi. Iya. Aneng dek ya tau omong kok pisan ning awang piye. Ning aku iki akhir-akhir iki wis ora tau mangkat e. Lah ngopo? Aku wis konangan e koyoke. Konangan piye? Konangan nek kafir. Ayo nek kono lah. Romantone enggak ngopo. Ka angkosol. Kang angka loro salat. Mening tarik napas. Heeh. Aja mikir sing ning omah wis pateni nek kompore. Ngefly. Ngelih kok kaya iki. Kang angka loro salat. Kang angka salat loro berarti lek nglakoni salat mung salat subuh thok ngono. Dene kang talu poso engko pasar engko poso papat zakat ping limo ngibadah haji deng rukun Islam sampurna. Enggak Mas Roni. Ya. Mas oke, Babin. Ah.
Yangku WA ki. Ya. Sing ngendi? Loh, sing ya aku kuwi gur siji oreng. Mbo. Siji Gunung Kidul, siji Bantul, siji Yogya, siji Sleman. Yo nembang neh yo. Yo. Sri Huning. Yo, ana sing ngersake Sri Huning sak bawane dari panitia. Oh, rencang teman-teman panitia. Oh, terus. Mm-mm. Yo, sapa sing kon pinangkani? Anu wae. Mbak Anggi. Oh ya, sak bawane. Ya. Monggo Mbak Anggi. Ya. Sinebut. Ya. Sinebut pahlawan putri. Sri Oh,
wae to. Kok mangawan lho kowe, Tru. Lah iya ben. Ayo dilapi sik. Wates wetu. Dadi kusumaning bangsa Malus wae. Iya. Sri Wening Mas Neng Nong Oh,
matur nuwun Bangki. Ah ya. Iki ana apa lewung, ana layang neh. Nyuwun lagu lewung dari panitia matur nuwun. Nyuwun jenang gula saking pamin bolo dhewe. Terus request untuk Bangki minta lagu lali janjine kalian gelung nggih. Neng anur tro apa nek ora iso dipinangkani kabeh ya nyuwun ngapura nggih, nyuwun pangapunten. Mbok bisa saged kula pinangkani sanes wekdal wong jeneng lagu menika akeh banget mbendetik menika mesti ana sing gawe lagu. Lah iya iya. Ewon. Nah. Sing endi sik tro? Lewong ya. Wo ya. Sapa wae sing maju? Via. Wae via. Ya, terus Yanti ya. Terus Nikan ya. Ayo wong telu ayo maju jero karon tanut. Selamat pagi, aku tak. Selamat pagi, pagi, Ade. Sikilku rada kemeng tak. Madhep rene tak slonjorne. Ora apa-apa ngene. Apa ngadeg sisan wae nek guru slonjor. Ora. Ngadeg kowe kon mau aku. Apa kuwi? Delok meneh. Iya. Nek bubarak terus adeg. Lah iya. Iya. Lah apa ya ora linggo kek ngesot-ngesot ya terus. Iya. Ya ora logis to. Ayo. Lewong nembang lewong. Ya. Ayo pol langsung wae pol. Ya. Tak delok le don joget kaya ngapa aturno. Oh iya. Banget kae sing loro cedak kok sing joget nang kono lha iki misahnya arepe piye kuwi iki kena magnet sik kono lho ketarik ngono lho cedakan magnet lampu gak len joget ya liyane lho obah kabeh kowe obah ming pundak tok iki ya obah nganti uyuk-uyuk no kuwi protes wae to iki jenenge ngopo to lho aku kan penikmat contone jajal. Maksudnya jajal piye? Jajal dicontoh nih. Jogete piye? Jogete piye? Terus karepmu. Ayo. Terus karepmu aku ngopo? Joget. Aku ngajak rono. Ya iya. Mbok iso. Ya. Sing bener li kaya ngapa? Coba. Ora sah ngono kuwi. Kowe iki wong Gunung Kidul ya wis Gunung Kidul ngono wae. Ora iso. Aku campur-campur loh, dalangnya kaya ngapa? Dalang orang jur protes wae. Mbak Ane gur protes wae. Apa yo tenang ngono lho. Piye jajan? Delok kabisane iki.
Nggih Pak Bu nggih. Yo mundur ya. Mundur. Apa yo apik tenan ngono lho. Lah. Ya. Yo dipimpin. Arep. Yo. Arep no. Yo. Aku nek joget yo gur saisaku. Ya. Lah jare pinter. Jare iso, sik obah ora gur pondake to. Ngerti iki joget iki coba nek ngarep sik. Lah kan aku joget manut kendang. Joget to sik, engko terus aku tak kok nyontoni lo ya. Aku tak mau joget. Paling jogetmu yo gur ngiwoneng kan. Sia-sia ngelek kocak lho. Tapi kocak. Aku ora tegel arek nguculi apa-apa. Aja. Yo. Melati. Ayo mau sama masuk open. Ora urusan aku. Wis esuk kok wis meh rampung ora apa-apa. Aku pancine goro-goro. Yo. Kayo. Yo. Septepeditare. Angken wis jan blas ora bener-bener. Mburi lho, mburi. Ngopo? Wis kaya rurutan debok. Lah iki kaya kaya bongkokan damen. Kowe mau ketoke le masangke keburu-buru tak selak dinjen le karsi kaya. Selak dadi korban. Engko aku dadi korban. Dadi bahan inspirasi. Dadi bahan inspirasi. Ayah. Pagi. Masa ya rebutan lo anake. Masa ya arep rebutan ro anake to, Pak? Ya rasah rebutan gentenan.
Oh, bapaknya wis ngelenggono, gak arep piye ya, Ro. Ya sesone arep wayahe ya do ingsut. Kecek. Kaya ngene lalaku. Lali janjine, Mas. Gila enek bagian sawer iki. Sampai arep ora? Yo arep to, sapa to sing ora arep iki? Sik, iki ana 10.000. Heeh, 10.000 ana cacah piro iki 10.000? 10.000 enek 3, 30-an. Heeh. Nah, terus 20-an siji. Ha iki eketan loro. Heeh. 100 siji. Pilih di padha wae deh ketoke. Ora. Nek 10 linggo kene. Kusi nek 10, nek 10 linggo kene. Si abang. Oh nek si abang ya paregoe marep rene ngono. Sing abang. Ayo paregoe marep rene. Apa? Nek sing biru? Sing biru. Marep rono. Marep rono. Nek sing ungu? Sing ungu ya rasa. Ikhlas berarti. Kabeh wae fi, sing ungu mlumah wae. Kabeh wae. Kok ngene men to abote golek duit kabeh wae. Lah ya wong iki nek apa jenenge? Oke, ada susah ada rekoso kok. Oh iya ya. Ya wis sak ikhlasmu wae nale. Arek to keke kabeh ya syukur nek ora isin. Iki wae ya. Wah, opo kuwi? Eh iki aja nyepelekke di 10.000 iki iso ngguyuh ping 5. Ngerti wae nek aku mandek-mandek nek nek ngebis. Meneh ora? Kan kae 10. Ha iki pas 10.000 telu. Lah iki nek didomong telu kurang iki. Lah yo wis iki kok aku. Ha iki 10.000 telu nyepuluh wong. Esuk ki larang lho kok malah 10 iki lho. Biasane nek esuk ki wis kortingan, wis gek 50 wae Mas ngono. Yo nek esuk ki larang. Yo gaya-gaya mulih. Lah iki lho, lawu mau yo wis tak bakai dhewe-dhewe. Urung ya. Lah iki kas piyaga arek nganggo apa? Sesuk meneh iki entuk meneh tak dongake, tak dongake lancar rezekine. Sesuk iki tak dongake lancar rezekine.
Wong lanangnya sesok nggawa dhuwit sing nggawa ki wong wedok. Eh, tuyul ke lanang lho, ora enak tuyul wedok. Kae gur sektor njupuk tok, wis tok. Ning rak tembunge nggawa. Ya sedhela tok. Lah ya ning rak tetep nggawa. Ning gur setor kae iki. Lah setor kan rak tetep nggawa dhuwit. Ning tetep wong wedok akhire. Kene sik ngopeni tuyul ki wong wedok. Heeh. Lah kowe ning kaitan apa ya karo aku? Mas gelem ya dadi tuyul. Lah megah. Mi ana iki. Eh dadi tuyul. Gak kaya ngono kok. Nek tuyul ki mimi susu barang lho apa kowe ora ra? Eh, tukoke susu formula. Heeh. Ngene lho. Piye? Cilgo apa bebelak? Cilgo cilik glompior. Tawar lho. Ini lho ono tetembungan. Ono tetembungan yo cilgo emang. Ngopo aja guyu sik nek omongke. Ora apa-apa. Dilanjut. Yo ndek. Jenjeni kowiting. Ngene nek to 100 ngene. Pergo isek. Gede kur pargoi setitik wis 100. Lho, kowe iki kudune bersyukur liyane lho gur entuk nyepulo-nyepulo wis ora pargoi. Oh ya wis ora sida nek. Ning tetep hoa. Oh iki nggo kaswiyaga kok tak aturke bakar kulo bakar. Oh iki kaswiyaga ngisi kas. Matur nuwun nggih. Kandhane kok ora. Iya. Wis gek tak neruske lakon. Iya. Lah sing nyebrut ki sapa? Salele ngelim ya ora. Primpen kok. Kok apa? Wah nek dilem teneh kraket sak ndase. Lambe mureng ora. Ayo, ayo terus ke lakon. Ya. Mikir ning jero kotak ki men ngemik kotak. Ya. Ya. Ya, terus ki lakone le. Heeh. Ah, nyuwun mangapunten sedaya kladuke ngatur, kladuwane iki nang duduga. Ya. Aku ngadeg ngono ki janjane nek tembung nyalahi pakem ki ora. Ora. Aku ki wayahe gara-gara. Ayo, gara-gara ki ambek ngopo ae bebas kandhane kok. Iya. Ayo terus ki lakone. Suwan Ndara Janaka, Slendra wae Mas. Oh iya. Wis yaene ngusul adan subuh. Oh iya. Hadap kono neng ya caneng caneng tau kok kanthi langit ing samudra ana Amra Kau
kang awit to denjeng denjengan oh